Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali dengan channel Poso Wonogiri. Hari ini hari kedua ya, H+2 di bulan Syawal. Dan ini kalau di kampung kami memang menjadi tradisi bahwa buka sejarah atau mulai silaturahim ke tetangga-tetangga ini adalah di hari yang kedua. Kita ke Padang. Baik, foto nih. Ayo terbang. Jajane wis dimawis. Foto, situ foto pokoknya. Kita sarapan dulu ya, sebelum berangkat keliling kita sarapan dulu. Hei, Salim. Foto apa ora? Salim. Medun. Halo, foto. Kita kayak mam bareng-bareng. Ayo nyandi. Ya. Apa lagi? Salim se. Salim. Ora gelem jak Salim kok. Oke Sobat Wonogiri, hari ini kita mulai sejarahnya ya. Bun. Dah. Aku teko pamit. Sabar orang itu. Nanya Pak Dewani. Tani Riki. Ini anak itu lah, ini lah. Nah, kami
dok anu nyepi iki dok. Tainya lu di Saya bawah. kerja ya. Nanti lagi enggak? Pikiran aku. Ada ini rono. Ono ramene dhek iki. Oh, Idul Fitri langsung bodon nek ngomong lagi aku wis laku. Nggih. Iki melu nukaran. Isa anu nek dhewe iki ae artine iki ae. Nggih mriki riyen ya terus sulang kok. Aku belakang tak guna aku mau buat aku. Ya. Anu ambek gendongan sik. Gendong. Wong wis nek kene barang apa ya? Air batin. Air batin. Ndi Mas Ikat? Yo iki aku mau jalan jaluk tempe. Dan kok kene omah. Air batin. Tinggi ya. Jajaran tok. Kas jajaran Wonogiri temu. Ya. Ora. Temu. Ya nek kurmane. Kurma ya nek iki apa? Terus teman-teman. Oh, Surabaya. Sempat ra kayak apa biasanya kayak peyek kayak kembang goyang. Kak Ini pot-pot ora kayak apa. dari biasa. Ya waduh. Wayahe ke ya. Ini biasa nak gawe. Gue nalu tak. Poso nek anu pangan. Nah itu pas foto yo. Sajen Dik, barang tape kae lho toko mendel. Ya asli dadekne minggu. Dadane. Ya, omongmu dolanane bingi ngomong. Ora tedak. Das apa aja das kan? Bapak iki ora mangan ah. Biasane arep masak. Poso rokok. Iya. Taune apa? Ora mangan. Suwi mangane. Mangane suwi. Ya suwi aman aku lagi. ngajak sitok itu. Nikmati. Kurang barang yo mungkin berapa? Ayo. Kurang yang ngono. Kene iki kecamatan mawon, Mbak. Sing terus ning lampah. Ya, Lan, ya. Ora aku yo. Iki lho anu kok kakar. Wis suwi. Kadeane anu ngono aku kan ngono. Tenggorok Opel. aku lagi. Apa? Aku goreng-gorengan tukan aku apa, Mbak? Aku enjoy iki ketemu lagi radang ki. Ya rati. Anggo ya gulune ya umpang. Nama baik batin.
Kalau saya aku paling jalan untuk langsung aku tuh. Kalau lewat ini neng. Aku mantep bertengok ini ya. Ini bersihkan tau. Ya kan kalau saya apa bang? Kan Ora sik. Aku saya jangan maro tua kok. Iya. Balik. Tapi nyerah maro tua kok. Ini pernah maro tua kok kawa anak anyar dulu tuh maro tua. Yang anu apa belum kula ngono ya? Ya kentongan ya benek ya. Urun biasane ku kentongan retik ku. Retik. Oke, sobat, ini kita lanjut ke rumah selanjutnya. Nah, lihat. Wah, di sini ada bule, sobat. Ya, nanti lihat sih, Mas. Air bapak. Maaf lahir batin. Ya. Nggih. Mereka mau, ada mama. Terus ketemu nih, ada buka di sana. Oh. Basa kono lho, lapo adem. Oke, seperti sini kita ketemu sama bule. Sati, iya podo ini. Tetap sati. Ya. Namiku kak, namiku. Oh iya, nama Sati tetap. Dia nama Bates ya. Oh. Sati Lestari, KTP nih ya Sati Lestari. Sati tetap. Ini kakaknya Bunda Osin. Ya enggak, itu nama dari orang tua. Membawa rezeki nggak boleh ganti. Jajannya ini. Silahkan jajanan. Ini ada maju. Langsung dari luar? Kemarin. Dari luar ya? Di Malang nomor rumahku. Oh. Dari luar negeri ke Malang dulu, baru ke sini hari Selasa. Terus nanti sebentar lagi berangkat lagi Malang. Kapan? Nanti hari ini? Enggak main ke sono. Lebaran Mbah Kimin. Ngene anu. Enggak mampir ngene Mbah Kimin mereka. Mbak Kimin enggak tahu ya. Dari yang keliling apa itu. Ora lali. Kang Kimun sing lali. Kang Kimune Masih sapa lho? Aku iki sapa lho? yang desan sepuh. Nanti habis itu. Mister namanya siapa, Mister? Mister nama siapa, Mister? Bisa speaking Jawa bisa? No. Oh, no. Mr. John. Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia tapi bisa? Bisa. Oh ya, Mr. John. Mana Bu? Australia? Australia. Australinya di kota? Di pulau. Oh. Di pulau. Di pantai. Ja- Depan rumah pantai sih. Dan libur nggak panasan. Yalah. Dadak kok jane ora ngerti kota kono ki piye ngono ora ngerti aku jane. Delok ono wajan ning
Mr. John. Namanya ini Mr. John dari Australia. Beliau ini adalah suami dari Tante Nia atau Tante Sati, dan beliau ini adalah kakaknya dari Bunda Osin lahir batin. Lagi ruame. Lahir batin. Iya kucing. Malah ngocok ning kon. Yang kloso. Yo. Yang kloso. Arep bodho nang ngono wi. Iya. Ya. Action, Mister, action. Ah. 1, 2, 3. Nanti wis mulane rek ganteng. Niki sampun cekal, kula badhe nyuwun pamit. Ayo foto bareng nih. Oh, nggih. Ayo. Oke. Foto. Buat kenang-kenangan foto bareng sama bule. Berdiri. Sing cilik jajar-jajar apa? Yumiton, ramai lu foto. Foto. Nek simis. Yo kurang dhuwur kae mburi. Bikin YouTube rame di sana. Sama Suka lihat YouTube nih. Oh ya. Pelosok Wonogiri YouTube-nya. Iya. Promosikan. Promosi. Oke, terima kasih Selalu. Mr. John. Ya, Mr. John. Nah, lihat. Thank you, Dek ya. Nggih, sami-sami. Lanjut perjalanan dulu. Nggih. Oke, sobat, ini dari sini kita langsung meluncur ke barat, ke rumahnya Mas Untung.
Soalnya titik kumpulnya berada di ujung barat, nanti baru ke timur-timur. Memang dioplos seperti itu, soalnya tahun kemarin titik kumpulnya di rumah saya di ujung timur RT 03 RW 06, dan untuk tahun ini di ujung barat RT 0306 rumahnya Bapak Saryo. Nah, itu Bunda Osin. Itu adiknya Tante Nia yang tadi jadi istrinya Mr. John. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, kata-katanya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, terima kasih, sukses selalu. Amin. Aku tahu orangnya mulai wajah dia mulai. Jadi tinggi campur. Lahir batin. Angge dadak anu karo Mr. John. Lahir batin. Cek ora ketok wong kok. Lahir batin, guys. Iki ngombe. Wis ka poso. Ngelak. Dingin bentar ti aling-aling ibaku apa? Dingin bentar ti aling-aling ibaku. Nah, ini kita di rumahnya Yusibu Warung. Nah, ini Pak Setu. Ini pun cekap, terus jalan apa? Oh iya. Aku njok rong rasakne iki jajane. Pun. Sangunya. Waduh. Nah, seksine mete. Guys, baru nyangone anu to? Untung to. Wes. Ya untungnya ra melu. Yo untungnya yo ora melu kuwi lho aku. Lho kosokno bareng-bareng tanono kono sik. Nah, iki tempuk piye iki? Innalillahi wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iki mindo to, Mas? Iya, mindo. Bisane urung mindo. Iki semindo ora apa-apa ya, Mak. Iki wis ta nggih?
Nggak mandek ngono yo katinem to. Iya, lah nyetuki anu Mr. John. Untung nentangi. Urung. Sote kena kamar ya to. Oh iya iki tak tenane iki kok. Monggo teng grarian cipi jajane anteng landriku. Masih anu Open muga ta? anteng landriku. Oh nggih. Tak anu mriki mawon. Ora dincipi jajane cek padha. Nggih mangke mawon. Nah, ini kita sampai di rumahnya Mas Untung Suropati. tangan kanan. Salim. Batos. Sekarang liatin. Kene lungguh. Untung tamu di Kamar. dereng anu ta? Dokternya bongkar ya kamar ya. Berarti si tonton ini numpi putih. Ini numpang. Yo ya. Kula ngenderek niki. Tamu sangu mawon. Yo. Ya, mungkin si tonton sih pernah di putih. Gagal lah. Dari RT 02. Oh, Karang Taruna. Iya. Seragaman saya. Oke. Time ning kono mau. Jadi aku ya melu RT 02 ya RT 03. Melu. Cokramala. Bidang karya. Kau nu dok nah. Oh, ngoten nggih. Aku ronenge tanggung, Bu. Youtuber gelem buka. Tarimen ra buka. Kira ada perawan kapan tekan iki? Oh, dadak itu kene. Iya, Pak. Benar batas. Iki pinggir. Yo. Aku denger carane. Mbah, air batas nggih. Nggih, sami-sami. Dikat kene padha wae, kowe dikat kene nah. Benar nih kan? Iya. Lagi kita ini wis kabeh kita ya. Sekarang lagi. Ingat ya? Ini udah kok tinggal. Ya kan ya kalau udah bagus ya. Ya itu baca baru ini kita. Ya perlu ada adiran. Ini ya. Sekali ya mau. Tapi pun kesane salah siji semuanya. Ya enak nggo apa kae iki? Enak aku juga. Setengah 6 berarti ya macet berarti. Kayak bodoh iki. Kelingane jahitan napa jero lho. Yang nawa? Mriki kita nama tekap ya. Berarti terlambat. Nggih, matur nuwun nggih. Ah.
Ayo enggak? Motor dulu istimewa. Engkel apa anu? Engkel apa? Lah mana? Bojone ini aja. Iya, Dek. Ya ora apa ya? Engkel. Engkel ya Oke, selanjutnya gini. Ke rumahnya Bapak RT. Yuk, malah mikung malang ya. Aku adan mau. Pun kerjane mriki mau. Air batas nih. Kang Prihatin, air batas. Nggon iku sambi. Menganggih kiambak-kiambak. Wih, percaya. Anu ini wih. Yuk, Kopi. oh nyetai kopi tengah. Akeh orang ngopi kok. Nggak sih? Aku cerene, Dik. Aku yo wis saiki ya. Yang ini wong tuwek yang motorane mungkin. Siksana nang tak siksane. Bodoran nyamah lagi. Ya. Dia anu tidak negara. Dari tak koyo-koyo nang galengan tuh. Tapi langsung ngedit. Ini loh, Langsung kena. Ora. Jadi, wis aku mau Iki pendekmu. katanya papanan ya. Ini man mente ngene lebu to. Ki ngolak man mente goreng. Nyanggonmu. Aku ora teng lain. Aku juga ngene lho, Kak. Golek ngombe. Nggo niru kene. Nende. Aku ngeliat ngono ya. Dari terne kudu ya. Liak ya, Pak. Liak. Iya kan. Bukti silaturahmi. Iya. Tenang Tinggal seksi. enak lho ilang. Ini ki ora ilang. Sini dipangan iki dadi daging sak ya. Sak besok ora ilang. Ya aku cuman kacang lho. Iya. Ngaran sik. Niki kula sak kanca silaturahmi dumateng timbang nggih. Ampun cekap gek niki kula nyuwun pamit. Nggih, njuraken. Yo. Oh. Iya kan, iki kok. Ini orang kata-kata loh, guys. Ini orang kata-kata. Kata-kata hari ini. Minal aidin wal faizin. Sobat Wonogiri semuanya dimanapun Anda berada. Selamat hari raya Lebaran ya. 00 loh. 00 kacamata. Siap engko. Siap tutup muka. Yo. Lanjut ke atas. Ini Mas Lareng Gunung channel. Standby kamera terus sih. Atau kamera Mas. Iki ada YouTuber anyar Mas. Ndi? YouTuber baru ini. Yo. Iki telepon nih YouTube ya, Mas. Channelnya apa, Mas? Yo. Urung terpikir iki. Oh, masih mau persiapan. Oh, oke. Nah, kabeh ayo tak jenenge kampung YouTuber. Jalane dengan RT ku sebagian seperti ini loh. Jadi ini adalah salah satu akses jalan jalan masuk ke rumah. Jalan alternatif ya, soalnya
ada jalan lain, tapi untuk jalan yang ini tidak bisa dilalui sepeda motor. Soalnya jalan ini batu-batu bergelombang. Yo, nyanyi surprise. Iya lho. Bapakku kan ngomah. Tertakon nang omah. Masuk kae ngono. Kok ya? Iya. Tanggon aku nang ngono, Mbak. Ora ono kono. Iya ya. Yang gone Pak Soimin sik. Iki berkate kondangan. Jadi berkate kondangan ki sebagian sakbare kondangan itu kan akeh berkat, jadi enggak kemakan lagi dijemur dadi karak. Halo. Halo. Oh ya lali lho. Batin. Iya ta iki. Kemarin ki apa pilih karo sirupe iki lho. Iya, batin. Kang ngombe sik. Di sini oke ra iki. Oke. Aku rasa lumpuh. Lara ngombe ki lho. Ngedek iki lho anu Dik, yang Mbak Dek. Ya. Mau kenalan sih kok. Rasane. Dadane opo kuwi? Kacange. Yang ini kan sirupe. Mandi enggak? Nah. Sirupe. Nah, ini sirupe kan? Sirup. Yang banyak putih ya kuwi putih biasa kuwi. Enak Mas, sirupe iso karo Mas. Jadi sepi deh jadi ora ono wong blas aku dhewe kok iki lho. Bisa gunung malah kulo yo wabot ta kita ngeling kok. Lah apa lho? Jam pira? Setengah 5 jam 5 kan. Mana aku yo buat jam kok nang atek 12. Tapi tak bawa. Balon esok kah? Benek balon oke esok ya. Oh, Pak. Ikan mau Aku ada mau nih kayak dingin. Kita makan ini Tenan loh. Lah sak mene. Sak mene lho. Aku ada di udan-udan kayak Terjun. meten ya kayak Pas Rejonge kon nyoteng dene. udan. Alah, ora keburu. Angkat pindul ora teko pundak. Lah mesti kan aku bentar dingin jual. Ane galengan yang berarti sing sani sumur kayak apa? Tatakan galengan lho. Buat ya malah. Itu tak wayang nang gualangan dari Aku monggo. biar yang sawah yang gede kan yo. Sak-sak kira kuat arek ngangkat dhewe. Gedhong anu lho. Sawah tanah jeju kae karo disuruh punya galengan. Apa kae? Telekan. Wis sak cethuke karo wampet. Lho sareng men. Ngono iki sak. Aku tak kanca iki gandane rampung. Andro sing lagune. Nggih, mulan-mulan ngono. Oke nang paran nah. Yo. Ayo. On harang din. Nggih. Ayo kurang ngumpul. Hah? Wes ketemu wes tak tutup wes ketemu wes ayo bablas. Wes bablas. tapi urung di anu rek seni. Wes seni sama masak omah. Mburi apa kok ngarep ta? Omahe metu mburi yo. Ngarep ya iso lho untuk kita ngene. Pintu utamane ngarep iki kok ngene Mbah Kapuk. Lah kututnya adi iki ya. Kututnya orang metu ta? Hah? Aku urung ketok arek. Kayak ukurnya, Mbak Panas. Urung ya.
Aku boleh nulis. Orang kan ini ketok Nuwun. Wah, Sugeng Prihatin, ngapunten sedaya kelepatan. Aku jadi sandini kriya rek. Komisor. Gentenan paetan mulon bakulon ngetan terus Kita lewat belakang rumah ke rumahnya Mbah lali aku jenenge. Nah, bodoh ini. Salam-salam orang Nganjuk, ngomong. Salam-salam orang Nganjuk. Sapa orang Nganjuk sapa jenenge? Oke, temennya orang Nganjuk dapat salam dari Mbak Erna. Nah, ini jadi ada neng Wonogiri Timur sing ngene iki lho. Jadi motor kena lebaran nih ikut di lebaran nih, ikut di badak nih. Kode pamit deh. Ya. Engke urung pamit. Urung. Terbatas. Ya, Le. Wis pamit enggak? Wis. Wis. Pamit ta. Derek niki. Ngarit peteng iki ngarit apa ngarit peteng. Bambang wis nang babas ngene, Mas. Yo panopanke ngono kuwi kok Bambang. Oh. Nek ora koyo bejo sik esuk mule ora enek esuk mule ki mangkate ya apa. Jam 5. Jam 5. Ndisiki ae iki. Ndisiki ae. Supir saiki ngeri saiki ora. Sin lho. Yo, tenang ae. Iki teko ujung barat RT 03. Di atas angin iki. Omahe ngisor-ngisor kono.
Kuwi nang gambar mulai. Terbatas ini. Yang gonku ini paling ini, paling tinggi kan yang gonku. Cetok kabeh. Terbatas. Nggih, nggih. Iya. Iya. Cuma weh. Apa? Cuma weh. Cuma. Iki. Ini ya, ini permen. Pil. Pil kayak. Cuma weh. Jadi, Yang cuma. Yupi. Biane. Gobo. Gobo. Aja dilarang. Ini bocahnya aja dilarang. Iya. Boten boten yo. Saya pilih jiko ngono ae. Biane lho. Bocah rewel malah. Rewel. Ora sida mlaku iku. Biane lho, Gobo. Larang wong. Biasa. Mungkin. Nggih. Cukup lek. Wis. Wis. Mas Citra genen iki pun sekapan, kula sak lengkap badhe nyuwun pamit. Nggih. Ya kan. Sama deh. Sama. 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 Mbah. Nah, ya. Ardin. Ya. Sama apa ini? Nggih. Sama nak mana? Ya lah. Lupa. Pun kok tak sangu setunggal mawon. Enggak apa. kenal. Lupa. Pun. Enggak apa kemarin. Oh niki kantongnya kebak. Ayo apa lagi? Putih kabeh. Prihatin, Mas. Beli lagi ya? Iya gitu ya. Ngaran kono kok. Batin ya. Air Pak. Batin. Kono, kita lo kono. Iya lho. Nah. Nah. Kono, kita nah. Narepe apa kono? Lidah saja. Ora. Napa lidah kan Ora yang dicikok kacangnya lidah saja. Ngambungi lho mau ambil ngene kae. Karimane rong Piring pek kan karo tau gak sirono. nang guri barang ijel. Guri lo sambut kan. Nyo, kilo ya. Rakal. Enak. Apa enak lo? Namin kapan min? Neme. Nah, le. Apa iki sih? Apa lagi? Kurma. Cet. Hah? Cet. Kurma. Cet kurma. Wah, cet ora sido juga aku. Kurma. Takro nak chat. Oh iya. Aku ganti nilai sing iki. Oh, katae lidah lah anu. Ilah. Liyane ya neng lo. Ora maksudnya sing cici lho. Kan kurang. Ben kok ae lho ora sampe cedak Iki malah anyep. Iki ya nek. Kurma. Ukur entuk tuh. Mane pek lho iki ditati pirang-pirang dino. Enak rek. Ya kae. Apa aku tak? Aku mana kata. Wis kemana sih tak wedok apa bang? Ayo yo. Mana? Mana? Cek semua kae. Rawane alat untuk. Luar orang alat untuk. Iku nyiseng ae ngene to. Ya ora lepeng 10 iki lho wisane nang kene. Tuwar berarti. Yo wes. Cakap ya mama. Jolo ya. Mbah. Darsono sak keluarga kene niki pun sekapan, kula sarentang Banten wau badhe nyuwun pamit. Nggih, kula sak penduduk iki. Nggih. Nggih. Apa dengan Apa tuh ning tip tak lho. Nah pun Elah yo ora.
Ora ijek sesuk tak rene neh. Lah ijek somben ijek ah. Sesuk tak rene lho pokoke. Kene somben. Oh, sesuk. Engko nek wis tuwa somben didol ae. Ya lah. Ini paling tinggi ini di sini. Di sawah di Karang Tengah kelihatan. Itu Gunung Cumbri, sangat indah dari sini. Ora lho, sing kene lho, sing kidul iki dirata karo sing sitok gede lho, duruk kebabuan kuwi. Sing demen ke sitok ya nang lanang, sing mati ya. Sing wedok kuwi lho, kebabuan apa iki? Nanti terus nih, karena nak didol ya mbuh. Tapi nek buntut karo ndase piye? Ora ngalah salah sitok gek, Dik. Ora cilik dolen ae, kok. Tanggone babon. Ora nang Lanang baru demen. bilang kira jenenge ngono. Lah Kurane tinyang didadine duit. Lah mangkane kuwi nek repane aku babon ora salah siji ngalah. Nomboke kan babon, bab wedok lu piye lah. Berarti sitok babone wae kan gandak cuwilek guys. Sekarang sampai di rumahnya Lek Jaimun. Sing dhisik wis 12 ae. Air batos. Iki YouTuber iki kok apa nek isine guraku ae iki kacang. Iya. Itu lho Bang kok ngene. Ampun. Dene niki pun cekapan kula sak rencang sedanten mau kula badhe nyuwun pamit. Untuk perintah gue lampah kula nggih saged sampurna dinten Ari Yoyo niki dinten akad pagi niki. Nggih. Pun Bareng. pamit. Ganti-ganti mepe sego. Iki panen. Air batos. Nek men iki gawe ngono. Damel, Nang kan nek kene kuwi kan? damel dokumentasi. Nang kami. Apa iki lho? Nang kami kan? Iya, Dek. Niku, nang niku. Anu wegane anu ana kan. Dah. Ada? Ada? Iki lho sak telik kata. Apa nih? Iki kata Tak beri. iki kudu ada sing buntute iki. Iki. Mana dulu? Dah, niku Mas Ambi. Nggih. Kita rewe. Monggo. Niku lho. Niku kek anu, ambil itu. Nah, Kang, gek sambil kono Kang. Nanti bro, iki ora kacang, Bro. Kono ndang. Kurang kacang apa? Dia entak iki anu nek malan. Lha wong trek kan mangan kan. Ora. Mudah ijo-ijo nih. Nek lagi yo dia ya Kang. Nggih. Masyarakat yang kebenar kami nak. Karena kebenaran ini. Kemarin teko sak keluargane. Mbak Boreng kancane anu lah. Iki napa? Bisa kapan iki? Mbah Kat, kandang iki pun kapan? Kula sarentang badhe nyuwun pamit. Ya harus matur nuwun. Nggih. Lho kan, kowe nggih? Iya, Pak. Matur nuwun ya kan. Nggih. Nggih.
Iki kancane wis ora sabaran. Saya kasih lihat dulu ya, ini untuk alat-alat gaman-gaman ya, kalau orang Jawa bilang ini gaman, termasuk gaman tani, gaman pertukang dan gaman lainnya. Ini untuk hari raya juga ikut di badak nih, jadi ikut bodo. Jadi seperti ini ya, budaya tradisi Jawa di Wonogiri Timur ini masih sangat dijaga. Sampai. Nah, men ngatakan men. Saya ngiris dhewe. Nggih. Aku ora cerita-cerita nglimuan-nglimuan. Tenang ae lho, ngriso akeh lho. Oke, wong tak nek warga iki kebak ana ora bagian. Tak apa samsu. Kuwi. Su. Iki lan galun lho. Mun cepat. Matur nuwun nggih sampeyan. Ayo. Kelaran sih. Nang TV lek sakne tinggal dhewe. Ya. Nggih. Oke ya. Nggih. Ya ini. Iki sing dicek teko mbuh. Kari poro bapak-bapak, anak-anak karo ibuke wis do isik bablas. Mbuh. Pangenah parane pisan. Wis teko ngendi mbuh. Oh iya. Ana tunggang lur. Tunggang men, ngono ki dibakar ku tombo apa kae dhisik ngono. Iki nek wong Cina jare payu lho iki. Payu. Ki jarang kowe nyat golek kuwi urung karo itu lho. Tunggang. Tenan. Wah, wis ngeri kuwi nek Ya, ngantuk piye karo jeneng iki. raksasa. Nyat. Kuwi rupane biru kuwi racune wis. Untuk selanjutnya ke rumahnya siapa iki? Mbah Saiman. Nah, iki rumah Pande. Tapi wis jarang dipakai kata saiki. Ini rumahnya Mbah Saiman ini sudah persiapan dipoplang ya, mau dibangun soalnya ada dapat bedah rumah. Air batos, Mbak. Air batas ini. Kita mati lho, orang lu pocong kayak aku cek foto-foto ngene iki. Enggak ada katanya tak lah ya. Iki enak iki. Nah, iki ora bisa dadah. Hah? Lah sing lagi ora bisa. Kota rambutnya wis tambah beda. Kuwi nggih anune terai pemawase wis ya. Mas Saiman, tak keluarga gandeng iki pun sekapan kula sak rentang. Wau kabeh niku badhe nyuwun pamit. Nggih. Lu nderek Bambang Dik. Iki nyeri. Nyeri sing suwantene sae. Buntute gerak ya. Kira tong dipun ya. Enggak ada saya. Kami nyuwun pamit. Nggih. Pamit. Nggih. Nah, iki yo pepe berkat yang tampah. Oh, iki ngetem nang gone Mas Freddy Laring Gunung channel. Nah, itu omahnya sampean, rumahnya Mas Freddy Laring Gunung.
beda jalur sama yang dulu ya. Kalau dulu dari timur ini kita naik, sekarang kita turun. Tem di sini. Oh layak bedongan lagi ini. Berapa kurang Pak Jibo? Oh lagi toh Bram? Di? Madum apa sing anu? Sing biasa. Mas pakai sedotan ki enggak? Sedotannya enggak? Nyapa lho nggih sedeng kok. Ora penak aku dadine. Sing akur ngono lho model. Ya sedotane. Oh alah, esok guys moto persiapan ki digane dawet iki. Sing adem apa? Abang memang ya disiten Ngene Mas Friend di lereng gunung digane dawet. Pamit Pak Inar. Wiji. Ya ning kene. Malah Dik. Drupe cridhik iki kaya untuk kok kene. Berarti wong kono. Ya wah, lha kuwi awan nek diteple ngono kuwi. Lah kuwi engko ora gedhe anune, pringe. Mau munggah terus minggu kok. Kayak bocah-bocah nyandi kae. Nggih. Pak Tuke piye lho? Mah ngarit lho. Pak Tuh malah nyuruh ngangkong. Mau sak ngarit ra gelem. Karo jono. Iki foto lho Pak Tuh sabar, besok wae. Abri pakan akum. Satos. Kurang arep gare tekor ngarit lho. Kalau jonek berbeduk lho. Coba anu to. Mari to. Tiga ngarit sik mosok ora entuk. Ngarit tamu dilek. Di rumah kono. Oh, tak kira nek yang gunung. Selanjutnya kita ke rumahnya Mas Kawula Alit. Sing dhisik wis kok kene. Ini tim saya, tim kami dari pelosok Wonogiri. Oh,
empuk ning kene. Berarti anu ya. Ndi iki liwate iki. Kalau aku mau dicor loh, Gun. Bumu nek kidul ta? Oh. Wes piye ngantuk iki? Kalau. Nah. Piye. Ya ini udah istirahat sejenak. Iya. Udah istirahat sejenak, Mas. Kita jalan lagi. Kita jalan lagi. Kita jalan lagi, Mas Bro. Basa Jawa no wong Jawa kok. Basa Jawa nang baleni. Yo, Jawa. Jadi wong Indonesia loh. Bahasa Indonesia bahasa anu internasional. Pak Narno ratek ketok iki. Dan iki lho. Duwi sik ayo. Lah wedi awan. Wis dipamit nih. Nah. Lho, lek pamit yo nek wis. Yo. Panas. Nah, ini kita sudah terkumpul bareng lagi satu RT 03 RW 06. Kisah tronton nek numpak besak teh. Numpak mobil sak tronton. Ora iki. Tak ganti backsound iki yo. Jadi takbir. Mama sampean tahu segala ana kan? Anu, perapatan kula sithik tau Mas. Pool. Oke. Kita sama nyakini. Biasanya kan naik kotor untuk puasa Undang lah, tilang. Bal-bal iki suasana ngene iki lho. Delok ngapura sing gede lho Minggu. Tenan. Iya, terus kepenak ngepasne ya. Tendangane yo. Sangka juga. Kayak suara emang. Oke, guys. Mburi dhewe. Lebaran yang ini karo ndelok Bonbin.
Ki foto ki. Ikan bok iki. Air batas. Air batas ini arep barang iki. Air batas. Iki air batas. Iki anis kae iki. Iya. Wah, gedene sak mono iki. Ketemu lagi Mas Lari Gunung. Mas. Kita lihat Monke. Mat. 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 Yang mripate ki ya. Hah? Sing ki gak iki yo. Nyapa? Mripate seloyo iki. Keculek ya. Delok enten no. Kayak dituthuk wis. Ya kakek kuwi. Pilana wong. Lah yo kenalan aku ndelok. Mripate ya. Wes ta nggih? Oh. Oke, lanjut. Tinggal ndelok monyet. Ya temen. Nggih. Selanjutnya ke rumah Pak Dismo. Air batas. Aku rasa ngene deh. Waduh, itu lucu-lucunya. Yang mente. Bolo seleb. Pasukan seleb. Terus apa mau? Cibuk bisa panen. Bukaan kuwi sing ngene kaleng bukaan. Sungguh kipasan sih. Tapi tak melu nyekat. Pamit Rin. Karakitan deh.
Ya. Jalan sokor kabon anu, jangkrik. Lagi mungkin ada emas. Jalan nih. Sendale kleru ora krasa. Lah sendal meli iku kan madani. Belok kiri. Rombongan Logon aku sini Mbak. Yang lu sini pilihan yang gede. Putih oke. Batin. Ya ketemu. Apa iki? Jeruk. Tundung jeruk. Dene lho wong dinyanyi rumah kamu. sama sana loh. Ya cilik ya. Aku nyerah nek karabol kae lu ora tekan kok nyelendhik lapangane. Entar toh. Iki nyuwun pamit. Nggih. Ayo. Balasnya lampa. Nggih, dereng cekap kan? Sekali tapi. Iya. Iya. Nang sangkong milih salah sing ijo mulai sing kono wong mateng rek ngene. Lagi. Ya ketu yo lagi wong. Seger. Ora kerja tapi. Iya seger ta. Coba aja juga. Lagi. Warnanya cek Ora betah. ya. Coba. Ora betah lho. Gue kulo nemen. Oke, hari ini kita ketemu. Nah, ternyata berjumpa dengan sinoman dari RT 02 RW 06. Satu seragam sama saya. Halo guys, minal aidin wal faizin. Oke. Wis Saputro. Ale itu. Nah ini coba jenenge iki diwaca. Firman Wahyu. Masa jenengmu SLB? Sekolah luar biasa SLB. Lahir batin. Nah ini ketemu ponakan. Ponakan juga. Iya. Begitu. Walu 10 ya. Podo karo aku. Sing cewek-cewek lambine dawa. Ayo urung lali lahir batin. Lahir batin. Kapan dateng kau? Oh, aku urung masa tak nang jero. Urung lari. Duh, aku masih jeruk rasido-sido. Nah, terbatas. Tompo watuk. Ya dah. Oh watuk piye? Ora mari-mari wis pirang tahun.
Marplene kabeh. Marplene kabeh action. Oke. Oke, Mas. Oh. 1 2 3. Nah, ini selanjutnya alor. Ini ke arah rumah saya. Masih ada beberapa rumah. Wes nang ngene bagi Nur. Ayo ngalor sik. Ndang ngalor sik. Aku tak nyamane bagi Nur sik yang gak tak nusul ngalor. Turun rono. Udah. Ayo. Oke. Ora metu, Bang. Ini apa ramah tuh? Apa ramah tuh? Masih wae itu arep metu ora oleh yang lamu. Anun. Batin. Batin. Tak tinggal deh ya ngono ke. Lah kok sapa ning ngamu ngono. Nen. Nen. Ora mau tinggal nek ngono nek enak. Pun ora. Enenge koyo ngono. Masih tambori ya. Lo wis mati lho. Maju kok. Nggih. Nek ngono. Wi banyune ku nek. Kacang. Majunya lek, jalan lagi. Oh, bisa. Apa ning omah? Lho kocok-kocok lagi. Ndi? Koro. Koro. Kuwi karo enak wi. Penasaran. Enak. Enak wi. Opo? Enak wi. Koro apa sih? Koro gede-gede bedak. Terbatin di Mbak. Aku soalnya Ngomongnya jadi nulen, nek iki kudu ngenteni ya, Mas. Jadi lu batune rene ora dhewe biyen ben cepet tok aku. Halo, Rene. Saiki ngenteni arepe nang Triono. Jok nang kene iki. Niki mawon, Mbak. Ora kundang rumahku. Ya. Iki toples ada. Penasaran kok iki koronya. Koro. koro bedok. Dok. Ini koro dokteran. Lo iki lekku. Wah, dikit-dikit. Enak to ngombe. Enak ya, Mbak. Enak iki. Dari ya. Ayo Hidro. Iki opo kaya ngene kok dituku aku. Terus nuwun ya, Mbak. Ini kita asal surat pamit sak kanca iki pun pamit. Nggih. Ana endi? Ini kan apa ngalir ya, Mak? Nutute kancane niki. Kancane ngalir niku awak. Ngono iki sepatu sama sing wagaman. Iki apa seragame? Ada kursi kangkang ngene dhewe artine. Aku melu lor kidul. Tapi saya nang jobon. Ayo, nang titik. Buah belas saya bocah-bocah. Bukaan ora satu tupi dibukaan. Bukaan wong kok iso yo. Tendang kudu mena cacane. Cacane kaya ngono.
Sekarang sampai di rumahnya Simbok lagi. Ujung timur yang ada di ujung timurnya RT 03 RW 06. Di sini pada rehat. Arep polo nek dikai ra apa-apa. Tiara wis rung wi. Wes. Tapi disebat semen. Kulon, Mbak. Kalau. Ae, anake Sadi ke? Ya, terus pun. Sama tuh ya. Loh. Lah kono rene iki.